Ajeng dikasih sing alas-alas napa sing hot? Oh, hot jadi. Sakarepmu. Nggih. Nek reti wong ayu ki do teng penggirik. Sing ayu sinten? Ayu situ. Saya. Heeh. Gong-gong piye? Ki nang cerake satpammu lho. Ora aku mun. Salam ya. Sehat, salam waras. Nggih, salam waras. Nek yoga-yoga patut disalami waras mergo rada ora waras kabeh. Napa? Kabeh niki? Kabeh. Mboten enten pilihane napa? Mboten enten. Betul enten. Duh, gak piye nek ora ana pilihane. Sing waras sakme ngaku. Napa nggih? Kayane mboten. Ora, aku sewengi omong dhewe tak sauri dhewe kok. Ha iya. Nggih, kene. Jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratangga Pati jedhul saking barang wetan kaleng kan migo sarta gunung-gunung parandiri kang bisa murbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasanena wau kawu susa wanjine wis nganjik goro-goro sukra mangkara tumpak mendo Tete kan apa somor cita anggara rakata buta maisa respati mintuna hekat witri catur ponco Satsapto asto astana wadasa Oh tukang dadi pertandari kang guru-guru guru-guru amung kinari ngurmati wijire pasang joporo pono kawan Kelurah Semar Bodrono Kelurah Nolo Garing Kelurah Beltro Kandong Bulung Semawono Kelurah Bagung Sami Gojekan Madari Ngalasoro Rombo Metal Telatang Ngeksikondo sulayankan apa maneka
jam kali kirang pitung menit haa truk haa Petruk Gareng Bagong medal metu ku jane dong awake aku kon metu sore iki mau lakone apa iya haa aku nek kowe metu sore engko gelo lho gelo ha sing direprep aku metu sore kok gelo ora ha saiki metumu esuk kok lho justru kuwi daman para lambene Bagong ora ha kula nuwun jatruk ya nang endi bengi iki ana ing laladan kaluran Getas Kapanewon Melayen Kabupaten Gunung Kidul acarane apa acarane merti desa empat pedukuhan oke sebutke ngendi wae si aku lali padukuhan Gembuk padukuhan Tanjung padukuhan Getas terus padukuhan Ngasem oke papat pedukuhan di dadekke siji ya Tru ya ki mujudake golong gilike para warga masyarakat kaluran Getas nggone nglakoni upacara adat ya kuwi merti desa ya Tru ya mau amanah ya wis kirap iya gayeng tenan anggrek guyub rukun mesti regeng kanane ya Tru ya ha iki ki ya gandeng karo pasar malam dadi mau sore ya pancen rame tenan kene kira heeh saiki ya isih rame kali iki isih akeh sing lenggah nang kene heeh ya ya ngene Renggong piye tro awake dhewe sepisan kula nuwun ngaturke kula nuwun nderek gladi wanu bulang tepang ana ngersane para warga Getas Playen kene heeh ping pindhone awake dhewe melu mangayu bagya sartane melu ndedonga muga-muga sak pungkure para warga ngadani adicara upacara adat tradisi ya kuwi merti desa iki tandurane dhukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah ijo royo-royo subur makmur amin panene hasilnya memuaskan kabeh heeh lega kabeh ya Truk ya heeh muga-muga ya pancen Gusti ngeparengake heeh ya tak kira ya ora kurang-kurang serana nyenyuwun ngersane Gusti heeh mujudake rasa syukure para warga masyarakat heeh ana ngersane Gusti la iya wis matur nuwun sanget keparengane bali Petruk sak rombongan wonten ing laladan Getas mriki heeh yo nembang yo sing sapa sih aku sih urut sing tua sih oke okay. Kisi suasana riyoyo aku Petruk kowe siap bagi aku sing dangdut orang ya aku ki sing tua-tua ki ya sing nyanti wae sore-sore neng latar karo kancane ya rame-rame tetembangan sakarep kanca
suwe banget ora tau ngunekne kaya terus ya ora apa-apa. Ning ora apa-apa isih tetep nyamleng. Ah, kurang aku. Apa nek kowe? Ayo. Mplek-mplek katapu wong lanang golek ayo. Golek golek bisa. Lamun menek wong lanang jo nganti tiba kidune sih pisan meneh ya ora apa-apa dipunggel. Lamun tiba wong lanang jo ngasi modar. Jangan sih mantek kok ora ngono. Heeh. Lamun tiba ya. Lamun tiba wong lanang jo rata sigra gendal kaline wong ayo wis suwe banget kok ya truk ya wis aku wis marem kowe genti aku sing tuwa ki sing alon-alon wae. Ya. Aku gendereng. Arep muni apa, Tru? Wis. Engko tibane Sarayuda. Oke. Lungeng kadung. Oh ya, Sarayuda. Rumambat wet. Kambil gading. Ayo. Suling rebab bonang apa gambang telu kok ya reng haah iki jek sanga kudune menyurah haah mau jek apa kae mau mlemlek ketemu haah lungeng kadong haah layak ora rada enak rumambat wet kambil gading. Ana randha menyang sandhang meta meta nyangking mendra manuk podhang amen jok neng papa gedang nucuki wayang kemundung nucuki wayang kemundung yai dudong umbajakung kepleset kacamlong
kadang. Ya, oh ya kene tro. Ora jan kembange ngono, tak kira sambat. Yang biyong nyo anak momongan biyong kenalalalalalalala kean hese kok ngeplak ya reng risi pajak ya ra udel bodong ya di kiwar kiwir ya nah, kue ganti oke lu ngengkat dong gue duren ora. Sepira sepira? No. Ayo. Gampang. Lungeng kadong rumambat we kambil gading. Pita suaramu khas. Khas suara empuk. Ya. Anaranda menyang sendang mita mita nyangking mendang penak nih penak manuk udang amin soneng papa gedang nucuki wang kemundung nucuki wang kemundung nyai dudang umbah jagung kepleset kejamblong kejang penak tak terus suaraku penak. Ayo, terus ya. Yang biang nyanakmu mongan biang pikir, tanganmu buat hari ini gunalalalala kanal kopak ya di cekilek udah. Aku orang ngene-ngene kok isih kelingan, Tru. Ah, nek iki sengara iso iki. Aku nek mokpal iki males aku, Reng. Pe cakepane mo, Tru? Lungeng kadung. Ah, gampang. Aku nek dipal iki kandhane males kok ngono, Tru. Piye cakepane mo? Lungeng kadung. Telu. Lungeng kadung. Lung. Lungeng kadung rumambat rumambat wet kambil ayo iki sing apik iki kadung hing udu sulo nganggo hing barang ora aben variasi kok Tru. Anaranda. Ndi? Lho. Cakepane ora wis kelingan kok ya sing tak ana. Anaranda menyang. Ento to? Pasar. Ora ndlomprong kowe tak ajar lho kowe sendang menyang sendang. Metak-metak nyangking me tiba pira tro dong me dong me dong ah me dong wis gak karepmu manuk podang aku ya kleru aku lali kok ya manuk podang rada munggah kong larasane ora kok wonge manuk podang amin jo ning papa gedang nujuhi wang kamu
mudeng nucu iwang ke mundung dong dong ya urung Nyai Dudok se sapa sing Dudok weh Nyai Dudok Nyai Dudok ngumbah sarung jagung Nyai Dudok ngumbah jagung keblasan kecemplung sepiteng kedong kau belajar gak samplung kedeng aki aki jung oke yang bong yang biang aki rot banget gong sengoro iso kowe aja ngece aku terus wae aja kepala aku lho ngene-ngene aku juara siji lomba maca pat maca pate gampang tingkat SD yang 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 biang biangnya anakmu mongen mongen mbak mbak kowe wae cakepane ya gong mah yang biangnya anakmu mongen biang gunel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 
tiba ke gendeng ya ladrang orang kok kucing tiba tak kira aku kan tiba itu ah. Mak aku gemang gemang ya wes lu mak aku gemang di pondong sing klambi abang ini Jawa terus iya iya berkah le berkah iki itu suatu halangan acara iki dudu iki berkah bukti nyata lamun warga le nganake adat tradisi merti dusun merti desa iki keterima ya ning ya alhamdulillah dijabah kabeh karo Gusti Allah amin alhamdulillah yo nembang yo terus aku wis anu mah wis nembang aku. Genti kowe, Gong. Oke. Aku arep nembang anu apa? Terminal Madiun Ngawi. Oh ya. Sapa sing tekan Jumeneng? Mbak. Sapa kae? Andenge piye iki sapa? Mbak ni kan. Ya. Ben mbak ni kan ora apa-apa. Ya. Ana Mbak Era, ana Mbak Yoga. Ana Mbak Cindy, ana Mbak Anggi. Heeh. Kon entuk jatah gilirane dhewe-dhewe. Iya. Saiki Mbak ni kan monggo katuran Jumeneng.
Madiun ngawi. Ha, ku panjaluke sapa le? Panjaluke Mbak Yune Kang Pardi. Oh ya. Ya, ya, ya. Kang Pardi. Ha iya. Kang Pardi Cino. Iya. Hanya wede wede ya nek ketemu ra logate ngono kuwi logate Betawi banget ya iya iya duet sama siapa duet aing oke jeng aing ya, mana duit jeng aing ya dong ora ora basa Sunda mana duit jeng aing iki tegese sampean duit karo aku ngono lho kaing-kaing ora kok kaing-kaing iki ora dia kalau mantu mana tengah dahar dading mangoleh mana tegaul jeng aing aing siapa aing goblok oh dading mangoleh jenengamu kan. Rasanya enak. Iya. Nah, mah Madiun ngawi. Madiun ngawi. Oblek nak. Gendolanku ora bakalan aku nglalekake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapat yo terminal Madiun ngawe gendolanku ora apa aku bakalan aku ngalekne biyen jaman semono kowe cantik karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu bedo dalombe kok dalombe cikra cikra itu kok dalombe kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus dengan fotomu ning HP-ku tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku yo anser laras gendolanku ora bakal aku ngalahke Jogja yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu
sarumis tumpah-tumpahan. Yen aku kangen karo sliramu, pasawan-sawan fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elos-elos fotomu ning dompetku. Fotomu ning dompetku, apa kowe ra krasa mabaten saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Di apa kene istiater ke ya Madiun Ngawi. Heeh, sesuk si awake dhewe ya menyang Kediri mengko. Heeh. Ku ya metune Ngawi reng. Oh iya. Ya. Metu tol. Tol wis penak banget. Heeh. Sing do ning bis ya iso sare pules. Iya. Ya mung le mergane sare iki mergo ngempet ora iso udud lho reng. Oh iya. Oh nang bis sok do rasari kok kanca-kanca. Heeh. Engger wis ketemu ki do seneng atine terus do gojek. Heeh. Gojek sepanjang jalan. Heeh, mencetak kenangan-kenangan. Heeh. Iya. Apa nelek kembang rawe? Oh iya. Mau sing disuwun penyane Mbak Erawati. Ya. Diaturi maju. Oh. Ayo apa? Mbak Era. Pagi Mas. Iya. Mas Gareng. Bagong aku. Mas Bagong. Iya Bagong. Mas Petruk. Oh Gareng karo Petruk rasa dian. Lah apa? Ndak do kesenengan. Lah ora adil karo aku. Nek reti wong ayu ki do teng penggirik. Sing ayu sinten? Ayu situ. Saya. Heeh. Gong-gong piye? Ki nang cerake sapamu lho. Ora aku mun. Bocah yaene wis turu. Oh ya. Ora mungkin ndelok streaming nek. Nembang nggih, Mbak Era nggih. Nggih, menika saking Bapak Oka Wibowo Amsterdam, Mas Dalan. Oh, nggih saking okay. Wah, aduh tenan nek. Saking ya. Belanda menika kirim-kirim salam kagem Mas Dalan, oh. Mas Dalan. Nggih, sama kru Wiyogo. Iya, Astor Laras. Nggih. Salam ya. Sehat, salam waras. Nggih, salam waras. Nek yoga-yoga patut disalami waras mergo rada ora waras kabeh. Napa? Kabeh niki? Kabeh. Mboten enten pilihane napa? Mboten enten. Mboten enten. Duh, gak piye nek ora ana pilihane. Sing waras sak meng aku. Napa nggih? Kayane mboten. Ora, aku sewengi omong dhewe tak sauri dhewe kok. Ha iya. Nggih, kene ngertos. Jane iki ya meng nanggap wong edan. Wong edan ning laris. Lah ya aku iki rezeki saka sing gawe urip kok ya. Nggih, disyukuri mawon. Kembang rawe nggih sing disuwun Mbak Irang. Nggih. Nggih ya. Ah, langsung ke. Nggih, langsung mawon. Mas masuk. Sebelum
Sing maringi sing maringi Arto. Oh nggih, siap Pak, matur nuwun nggih. Mugi rezekine lancar, tansah sehat, panjang yuswa, berkah barokah nggih. Amin. Asto Mbak digawa kuwi rezeki nggo njenengan. Nggih Pak, nggih Mas. Pak wes jan. Mas. Mas Dalang. Iya. Sampun menika? Heeh. Nggih. Enggak, lenggah. Iya. Sidik, oke disyukuri ya geng ya. Ya, aku yang ngono ya. Sidik oke syukuri reng ya. Kalau mangsane sing oke iki sok ora disyukuri ya, kebanyakan lho ya. Nek do lali iki ya ngono kuwi ya. Sidik disyukuri ku apik banget. Heeh. Ya, sapa nele? Mau sing urung ngadeg. Sindi ya. Kon nembang apa? Mau apa mamundutane ana. Sing pelok mau apa ya mau? Apa? Bodang kuning ngopo wis deh? Wis mau karo si baut pleci kayak mau ke ya njaluk jangan nget-ngetan suka pasar pelayan gilingannya bakso ini arep jangan nget-ngetan ya sesok-esok iya ayo sin ngadek sin ya neraka demen iya iki siji mbok siji diaturke. Heeh, iki nyantai wae to. Heeh. Wektune longgar. Heeh. Nek ya perlu istirahat mengkup,
medun saka panggung iki perlu istirahat. Ora, tidak ada kata istirahat untuk Yoko. Weh. Wah, kowe kok kejem tenan to kowe? Ora ya maksud iki lek istirahat iki ning bis. Oh, ngono. Ora, pek medun iki terus do istirahat ning transit iki ora. Anu angon wektu reng. Ya. Nyapa perjalanan jauh iki ya kudu sing tata-tata cekak-cekak samapta ing gati cawe goeng diri. Kau istirahat neng bis? Ya istirahat, leren neng bis ki ora do gojek. Gojek ki kena neng ya bisalah untuk mengkondisikan dirimu sendiri karena nanti akan mutar ora bekerja. Ya sintine ngono. Heeh. Ayo Sin, arep tembang apa Sin? Kolte apa apa penter? Napa niki ajeng dikasih napa? Hah? Ajeng dikasih sing alas-alas napa sing hot? Oh hot jadi. Sakarepmu. Nggih. Ayo pula. Kalungi kalungi am. Oh Mas Sempra. Heeh. Oh. Iya. Duet napa? Ayo pula. Sok mana Mas Semplok? Ya. Korine, orang kanti batan wadak neng. Batan Sukmo. Ya. Ayo, arep nembang apa sih? Gen apa? Ya, jadi sakar mau apa? Pamudutannya ono apa sih? Sambal kemangi, trono, terus sakit malarin dua no. Luwe pecek loro untu ngono kae lho. Sakit rindu ta? Sakit malah rindu lagu jazz sing. Iya. Perbedaan kasta yang jauh ngono kae. Ya. Apa arep nyanyi lagu metal kowe? Napa lagu metal niku? Metal kae bangsa. Peter Semiler. Bendera kuning Betrayer. Ngono kae. Bendera kuning terus ana apa ya sing rada rock metal ki ana lagune Avenged Sevenfold apa Dear God Little Pitch of Heaven apa So Far Away apa Dangerland melodine apal kabeh aku. Oh iya nggih mboten iki dikasih napa nggih Kliter Sumiler mawon. Oh iya heeh iya Kliter Sumiler Kliter Sumiler iya Pelintir. Mixer midas iki lho di pelintir. Josok. Pikirane iki mbok yo do diresiki to, Cah. Sesuk gawe ning karwas kono. Iya. Semplok ki tua-tua nakal ya, Kang. Tua-tua keladi, Kang. Nah, ya. Ayo, mangga. Serah
ampun. Lah jebul iki urung urip niku. Oh, urip ya. Urip lah kan mau nggih nyuara iki nek ora urip ngapa? Lah iki urung full ngono lho. Oh iya. Oh, iya. Sampun terima kasih. Matur suwun. Ya. Heeh. Ah, kita terus mulai wis dinehi. Ya. Apa nele? Apa lintang asmara digarap? Kayak gak bawa anu tuh kayak lemper iseng-iseng muni kayak mana tuh ya? Wes dulu dong, harus yang dua kayak mau. Wah, meng promosi tuh kayak meng demo produk tuh kayak mau kena. Ayo, ya. Apa kayak mau sakit rindu apa apa? Siapa sih yang maju? Mbak Fia karo Mbak Bu RT. Ya. Bu RT sapa? Kene iki RT oke, sinden-sinden RT kabeh. Ayo sing rumangsa iki sapa? Mbak Fia, berdirilah. Ayo. Baris berbaris. Mangga Bu RT. Jumeneng Bu RT. Bu RT. Bu RT, Bu Ipung ku ya Bu RT. Ini ngerak ini dalam ikan orang-orang derek gini. Wah, kok ya sengara iso nek kuwi. Sengara iso apa nih? Wingi Pak Ipung ku melet ki late ijo kae. Kok iso? Bar mangan permen jagoan ya. Late kaya kadial. Pak Ipung kene iki dolamu apa penggemar-penggemarmu ngoken lho ning kene Pak Ipung. Ki ngopo ki? Ki kok nembang ora padu. Sakit rindu po Lintang Asmara to? Sakit rindu. Lho percaya ora? Sakit rindu. Iya iya. Sir ku arep Lintang Asmara gandeng produke kae mau saka Bali karo sing duwe. Dadi. Padake kono ora lemu apa piye? Koyor. Ki malah dadi ajang pembulian to ki. Sate kere, sate koyor lho. Wah, mbok yo ngawur. Iki akeh sik koyor-koyor ya. Nggih. Ora apa-apa sik koyor-koyor ngono ki. Enak e dake. Wah, jeneng Bu RT iki nek guyon yo atos nangane. Heeh. Oh ya kadang iso atos kadang iso. Oh lah, iya betul. Nenek kayake kaya wis angel to. Dadak dipancing nek iki. Dadak dipancing. Dadak dicampuri semen putih men atos. Wis ya, gak mulai. Heeh. Ndak saya jenis engko. Wah, iki ora jenis ngandake suara. Udan iki lho, udan iki lho, lek iso jenis. Oh, jenis. Iya. Cemek ya. Ya. Ayo. Lara rindu. Jangan rindu sayang, rindu itu berat. Ngono to, Reng? Lho, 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 bukan. Kayak lagu lagu Malaysia ya. Nek, lanange sapa iki sing dadi lanang? Susuk apa? Wis padha-padha. Wis arep wedok wis. Ora lanang kowe. Yo aku lanang. Nek awan kan anu piyo jenengmu. Nek wengi piya. Yo ngono ya oleh. Pokoke iki ngene ya aja dienggo piye-piye. Iki kan peran panggung. Heeh, yo berarti aku lanang iki perane lagi. Lanang. Kono njupuk gagang sapu kono. Lah ngapa jiran? Lah yo ngulanang kok ya. Ayo ben pas kok ya gagang sapu apa? Apa ngono? Maksudnya dadi apa gagang? Ayo wis sakit rindu monggo diaturaken sansor laras. Yo. Yang mangan hampir kau tanah sakit.
kuwi wujud katresnanku. Sanes mas, saurunge tak pacul dasmu reng. Sok ngisor nang ora. Enggak. Mati kacange. Iya. Malari apa malari setina rasane sawitu sakit malaria sakit rindu lah apa nih le kurang nak main semene. Oh ya mbak nih kan ayo berdiri daripada main dengklak dengkluk ya mbak nih kan karo mbak Anggi ya kon duet duet lagunya apa le lagunya apa yo lagune anu wae apa jenenge anu apa kangen
pitung sasi. Ya. Ayo do ngadeg iki malah do nengkruk iki ngapa ke? Usik ngadeg ya nganggo proses to. Oh ngono. Ndak benakne jarik lho. Oh iya. Ya. Jarik apa jarik? Jari yang linting. Oh ya, wah Mbak Anggi ya, kayak biting. Sayap terbang. Oh, apa kayak apa? Kayak biting. Oh ya biting gue masuk. Betul. Wah kok sembrono. Ya, apa kangen langsung di jai pongke? Ya. Kangen metri ing stasiun ya, stasiun Tugureng. Ah. Metri apa nih? Metri lewung ya. Men. Apa nih? Apa nih? Apa nih? Metri anu. Tunjung Bang Terasi. Oh iya. Samlocote kok metri terus. Lah nabuhi lho nabuhe iki kan nek terus-terusan iki. Asosiasinya itu lho ah. Tak apa itu kok orang. Ah, pokoknya ki mau apa? Kangen neng stasiun Tugu, neng Lewung. Iya. Kangen, terus neng stasiun Tugu, terus Lewung. Ya. Monggo, Mas. Thank you.
kanca-kanca semangat kaya doan itu joget kaya iya adem-adem kini orang olahraga pagi kini orang depan maka satu bait horatu dan siramu dan sesuk dak dak kedowo-dowo ya ya ndangdutan ki kena ya ning eling stamina eling kesehatan ya ora mung awake dhewe warga kene ki ya butuh ngaso reng ya bali ki le ngresiki lapangan le membereskan suasana ki ya kesel ya ora cukup telung dino ya yo sowan Ndara Janaka yo heeh kae kok wis wis ana sesasi mapan ning Karang Kadempel kae karepe arep kepiye ayo disungsung kaya le heeh tunjung pang kendange iki oh ya tak kira nek nguyuh e tunjung pang terate janeng-janeng kalu kok pacelangen mambang tepas layan tanu pamane Sang Surya Kusumayana Sumawur